Nduk, waktu iki ana bintang tamu kang lagi moncer lagi kaloka. Nduk Lintang Kairo. Kula aturi jumeneng Cayu. Nggih, Rama. Ngregengaken swasana kula aturi jumeneng utawi berdiri. Yo, Mas Potih. Assalamualaikum. Injih, waalaikumsalam. Sugeng dalu Rama. Nggih. Ginanjar kawilujengan Cayu. Panjen salam sing wajib diwangsuli. Nggih, nderek salim rumiyin Rama. Oh nggih, Cayu. Nggih. Dangu mboten kepanggih panjenengan. Nggih, rikala semanten panggih wonten Kabupaten Sidoarjo. Sidoarjo. Jenengan nggih laris kula piyambak nggih teng mriko-mriko nggih. Alhamdulillah. Asring pentas. Nggih, Rama. Nembe kasembadan tegese kelakon iso sowan ngabiyantara ning Laladan Blitar ya Cayu. Alhamdulillah saged pinanggih malih kalian panjenengan. Nggih, kala mau dipun wanti-wanti dipun wantu-wantu kalian ingkang mengku gati Bapak Sunyata sekeluarga bilih panjenengan kinen paring panglipur luantar Sumanten. Oh nggih. Ingkang dipun wiwiti tembang menapa saha ing mangke Cayu. Oh nggih. Niki acaranipun nggih khitanan miwah tasyakuran ulang tahun. Ulang tahun. Nggih. Nggih. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun sanget kagem Bapak Sunyata nggih. Bapak Sunyata sakeluarga. Alhamdulillah sampun ngrawuhaken panjenenganipun Rama kalian rencang-rencang sak kula nembah nuwun sanget Bapak. Nggih, rencang-rencang saking Jember. Nggih. Mugi-mugi adiknya yang dihitankan ya. Nggih. Nggih. Semoga kedepannya semakin sukses buat adiknya. Semoga suka sama yang baru. Oh nggih. Nggih, sehat selalu buat adik sinten wau yang dihitankan. Lah niki jenengan supados tepang, jenengan supados kenal. Tak kenal maka tak sampluk. Lho, kok disampluk. Nggih, diwaca. Nggih. Nah, ben cetha. Sing maca lek gak MC-ne mesti dalange. Saiki ganti sindene. Nggih, tasyakuran khitanan putra kami yang pertama Zafian nggih. Nggih, Zafian Agung Wijaya. Lajeng? Dan ulang tahun putra kami yang kedua Duda nggih niki. Kok Duda? Lah napa niki? Tulisane ngeten lho, Rama. Duha. Oh, Duha Juli Andri. Oh nggih. Al-Fatih. Nggih. Wah, namanya bagus sekali, Rama. Luar biasa. Lek sing diulang tahun arek sakmono ki sik apik. Nggonku ki enek, Nduk. Wis tuwek tapi sugih panjen. Anake sugih, putune sugih. Mbah iki wis enek umur 82. Jenenge Raja, diulang tahuni. Terus kok nyanyi misan. Wah, lajeng pripun? Halah ya wis kempong perot kon nyanyi. Lah nggih, adik sekecil itu loh Rama, sampun dirayakan begitu besarnya acaranya malam hari ini. Tasyakuran ini nak mensyukuri nikmating pangeran. Dadi syukur ki ya werna-werna srana Al-Fatihah. Enek sing nemplekne bathuk ning lemah, ana srana bandane. Tegese tasyakuran srana bandane niki nggih ngrawakaken sedulur pirang-pirang, tangga, sanak, kadang, mitra, kanca dirawuhke terus diwehi hiburan. Lah nggih. Niki nggih tasyakuran. Guyub rukun sangat nggih warga masyarakat
Sido Mulya. Alhamdulillah. Niki penontonnya juga ada yang VIP Romo. Wah iya luar biasa. Saking dalu Bapak Ibu. Pokok ibu-ibu, bapak-bapak lek nonton wayang durung ngantek buyar. Nggih. Kok wangsul rezekine sudah 40 dino. Ampun ngoten Romo. Lho, tegese ya kudu ditunggoni to. Oh, lah nggih. Wayange ado kon Jember kok ya. Nggih, kedah menika. Nggih, semoga buat adiknya yang ulang tahun nggih Rama, semoga panjang umur, sehat selalu. Cerdas. Semakin tumbuh dewasa, semakin manut sama orang tuanya. Nggih, semoga cita-cita yang diinginkan tercapai nggih Rama. Amin, Allahumma amin. Nggih, Nduk, sakniki jenengan ngaturaken tembang menapa rumiyin saderengipun sesideman. Kala wau dipun dawuhi kalih Pak Sunyata. Mangke menawi sesideman jenengan kalih ingkang rayi, tegese karo adine. Oh, kalih adik. Nggih, sakniki panjenengan piyambakan rumiyin. Badhe ngaturaken tembang menapa Cah Ayu? Nggih. Niki pripun Bapak Sunyata nawi wonten pamundutan Bapak napa badhe minggah dhateng pepanggungan nggih monggo. Krana sampun 3 dalu. Oh, sampun 3 hari. 3 hari 3 malam. Niki ingkang pungkasan. Wah, nggih. Luar biasa sekali nggih, Bapak. Niku wau wonten jenengan napa ngersakaken bojo loro, Pak? Kok ngersakaken bojo loro to, Pak? Kula kaget niki wau. Loh, pancen yo penjalukan lagu lho. Oh, lagu to? Lagu. Oh, kula kinten napa lan niki wau, Pak? Nggih, sakniki dipun aturaken rumiyin bojo loro. Mangke terus wonten malih pamundutan ingkang kedah dipun pinangkani kalebet sesideman mimah kutut panggung. Nggih. Nggih. Monggo sakniki bojo loro. Nggih, bojo loro. Duduk kanggone sampean, Nduk. Iki kanggone sing tuwa, sing wis dewasa. Sak garing-garinge jahe dicokot iku krasa pedes. Nggih. Sak garing-garinge jahe dicokot krasa pedes. Iku rasane wong diwayuh. Wah, diwayuh. Heeh. Lek awan dibanding perkara rupa, lek bengi dibanding perkara rasa. Nggih. Sampun samapta ing gati Kang Mas ana resep supaya wong lanang iki ora bojo loro. Napa Rama? Iki tapi pituturi ya kanggo sing tuwa-tuwa. Nggih, leres napa? Dadi lek wis keluarga, pengapesane wong lanang iki nggon mata. Pengapesane wong lanang. Lah kok saged? Lho iya. Teng napa Rama? Nggon mata. Mulane nadyan to wis ginarwa, nadyan wis dadi bojone dhewe, tetep dandan sing ayu. Wah, tetep berhias diri, tetep perawatan. Nggih leres Rama. Lek mboten ngoten mengke malah ngliya. Nggih. Tenan saiki pelakor bayu galak-galak. Wonten berarti contone Rama. Kathah kados ngaten niku, saestu. Dadi kudune walaupun jadi istri tetap berhias, berdandan, bercantik diri. Lah mulane ana tetembungan, istriku adalah bidadariku. Istriku adalah bidadariku. Wah. Rumahku adalah surgaku. Jadi omah ki ibarate surga, istrinya itu bidadari. Jadi bagaimana rumah itu seakan-akan surga. Kalau istrinya berdandan berhias untuk sang suami. Walaupun mapan turu ya toh, tetep berhias. Walah nggih. Kelemane wong lanang. Napa? Lek pas ero sing wedok kok turu wis gak dandan, dasteran, ngepir. Lah iki cengele dikuyuk. Alah wis males ora umum. Jenenge awak kok diblonyoi minyak tawon. Berarti jenengan nggih ngoten Romo. Loh, saya harus menyarankan kepada istri. Istri itu kan ingatkan suami untuk tetap rajin ibadah. Nah suami, sudahkah Anda menunaikan ibadah? Ibadahku apa? Ya memberikan nafkah lahir dan batin. Nah istri juga gitu. Selalu mengingatkan untuk nafkahku kepada sang suami. Dengan cara berdandan. Terus masak sing enak. Berarti ngeten iki jenengan mboten menghargai ibu no. Loh iya, ibu ya dandan sing wayu. Bu jenengan apa mboten ate dandan dateng griya sampai Romo sanjang ngoten menika Ibu? Walah bojoku kuwi lek wis dandan ngono. Bes. Jos wae. Jenenge parfum iki sampai teko mburi. Sampai ngantos
Wingking. Wingking. Nggih. Luar biasa. Luar biasa sekali Romo. Jadi seorang perempuan itu wajib berias. Masak sing enak kanggo kesenengane sing lanang kudu apal. Lah nggih jenengan kedahe bersyukur Romo. Iya to. Ibu cuwantik ngaten menika. Wayu. Napa ta Pak De? Pak De gak oleh ngono Pak De. Alah ya Pak De piye to? Pak De iki senengane kok ganggu ae Pak De. Pak De Dodik kuwi cahayu. Wah Pak De Dodik. Peh kendangane apa enak Pak De? Saiki lagune Wulan Andung-andung. Wulan Andung-andung. Gagerake Banyuwangi. Sampe nek bawa umbul-umbul saged. Membiar. Saged. Nah, oke ayo tiningono Dimas. Membiar. Sik, ditiningi sik. Ayo Dimas. Membiat mayun Tepuk tangannya untuk Mbak Lintang Kairu. Nggih, terima kasih Romo, Bapak Ibu saya. Yes, Kediri iki tukul sinden top. Alhamdulillah Top. Romo. Mergo iki tembange Banyuwangi, bawane Banyuwangi ya tak gawakne viul. Viul. Wow. Biola. Biola. Biola ni kalimah. Lima. Saya lho Pak. Sae. Tambah saya lek wonten ngeten iki jan gayeng. Sing viul niku sae napa sae? Sae napa sae? Sae napa sae? Monggo enggal dipun berangkataken. Ampun ngaten to Pak De. Lho diberangkatake iki piule iki diberangkat. Wah. Suarane gandeng bala. Selamat. Ari, banterne ri. Nyerang biai no swan tora pianyu Lor lan kidul ala
Jenengan kedah ngertos basa Osing Banyuwangi. Nggih, jenengan saged Rama. Nggih segedi-gedi saged. Dadi lek Osing iki basane momo kali. Kali menika napa? Kalai. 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 Lek momo kali kalai. Lek panjenengan kula ngoten niku napa? Lek Siti ya. Siti napa? Siti Sitai. Sitai. Lek kali kalai. Lek Siti Sitai. Lek ngomong ngene, Ti Siti anakmu dolanen ti. Tai Sitai anak mai. Anak. Lah pripun? Anakmu. Dolan ngetai. Lho, ya ngono kuwi basane Banyuwangi pancen ya kaya ngono kuwi. Saestu ta Rama, mengki kula lek kelentuk pripun? Siti ya Sitai, lek kali ya kalai. Terus saiki adimu ndi adimu? Oh, nggih, Adik. Monggo Adik mriki. Niki permintaan Pak Sunyoto kalau mau sesideman. Ning dibawani riyen nggih. Wong nggih. Oh, nggih. Arek ya ganteng ya bagus. Tanggal selawe sida mampir nggonku. Siap, Rama. Nggih, Pun. Nggih nglewati keranten. Nggih niku bundane Satria nggih niku. Nggih. Kok mboten nderek teng napa niki wau? Nggih. Lagi anu niki. Lagi sakit sekedhik. Oh, sakit. Nggih, semoga cepat sembuh nggih buat Mas Satria. Ayo, areke delok live streaming seneng. Sindenku pokoknya bengi iki jan muruk lemu-lemu ning taruk. Wah, lah nggih, seger-seger lho. Iya. Niki asli sedanten to? Nggih, asli. Enek sing gak asli pinggir dhewe kae. Asli nggih. Maksudnya AC DC kae. AC. Laki-laki bisa, perempuan juga oke. Wow. Sing pinggir dhewe. Nggih, sing pinggir dhewe cantik lho. Cantik jenenge Mbak Jai. Mbak Jai. Oh, yang mana? Yang niki? Mbak Jai Galola, Mbak. Mas Edi. Dalem. Kula niku biyen yo kenal kambek Dik Lintang karo ayahe. Lah nggih. Berteman ning Facebook wis suwe yo, Dik. Lah nggih, pun pernah ketemu ta? Lewat mimpi mungkin. Nggih. Nggih alhamdulillah sampun. Alhamdulillah. Pripun partasipun panjenengan? Alhamdulillah sehat wal afiat. Biyen koyoke ora ngene kok dadi ngene nyapa. Enak ngene, laris. Oh, enak ngene. Nggih. Dibawani riyen. Sindene jenengan unik-unik lho, Rama. Unik dan menarik. Unik-unik, cantik-cantik, bagus-bagus. Lek ngundang ya. Nyeluk aku piye sampean? Iya ya. Piye ndang? Mbas ya. Ya kok Mbas? Mbas ki piye? Mbak sama emas. Oh gitu. Heeh, Mbak Mbas. Dek aja takut ya. Engko takut engko ra sida nyanyi. Aku gak galak, Nduk. Ora tau mbrakot, ora tau nyakor, ora tau nyakar. Lah taune napa? Dilat sithik-sithik. Ya Allah. Nggih. Lagunya Sesideman nggih niki mau permintaan saking Bapak Sunyata. Ning dibawani riyen. Bawa ya, Adik ya. Nggih. Sampun saling Pak Dalang napa dereng? Saling dulu. Pak Dalang kula nyuwun sawer nggih mengke. Ngono ya, Dek? Nek sawere an wis, anomanku akeh pilihan jikun siji. Aku ikhlas wis. Sak kersa panjenengan. Lho gak iso. Sampeyan tak paringi anomanku akeh sampeyan pundhut sitok. Pokoke sing penting bawa dhisik. Nah, saestu napa mboten? Saestu. Mboten Rama. Monggo. Apa setan-setanan? Ayo, Cak Bagus.
Wiwi. Lah ngene iki lho sing sak masuk iki. Suara ki apik ngene iki. Kaget lho Pak De, mboten kaget lho Pak. Iki lho Pak De iki lho Pak De Dodi lho. Kaget lho Rama ya ampun lali. Ngapunten Rama. Nggih. Oh niku mau diganggu Pak De lho malih kula ngano nimbali Pak De. Ayo. Kula angsuli malih nggih. Nggih. Wiwitane mambu keyo kok enek sing muni mambu bencong iki sapa rek? Ora ono. Ora enek muni ngono. Mboten enten asine lambene Mbak Cangik njaluk disuwek. Ya roh ae. Ayo terus. Handerek sang pake Duh jenengan kok enek sing muni jenengan dibarengi ora semangat iki piye to? Yo, semangat pol 45. Lho saking semangate beh yo mau angkok dikotak pisan. Terus, Cak Bagus. Pria bagus. Pria bagus kados Bapak Sunyata. Nggih. Bapak Sunyata mboten niat nyawer to, Bapak? Wow, mbak-mbaknya sudah. Niki lo minangkani pamundutane panjenengan. Dik Lintang. Dalam. Aku ya komplain wong sikine ra diwehi sing diwehi sing telu ning kono tok muni kabeh. Lah ya, lagi. Ya ora entuk ijol bensin Ora. Ki mau Pak Sunyata wis dawuh nyang aku. Pripun Rama? Lek kanggo sindene sing banci sesuk ora dikeparengake kondur. Lah napa? Lah ken apa? Lah kan ngresiki iki ya. Ora apa-apa ya. Ora apa-apa sing penting oleh dhuwit akeh. Amin. Heeh Pak Djaki. Ayo. Kang olah budaya. Ki cengkok ngene iki sing angel. Cengkok baru iki mau. Baru. Kuwi cengkok Banyuwangen lho. Apik. Cengkok. Sowan menyang kutha Tul jaena jai catul jae di kuntul jare banyak doke tajul kari siji tul jaena jai catul jae di kuntul jare banyak doke tajul kari siji abang-abang gendera kuburan mayit klambi abang go tondo moto weda umum ke golek duit dilanjut Jan Gayang. Bandara terus yung yung beh persis anake selamat sak umur-umur sak mini iki misuan langge tapi niki mboten apa Pak De? mboten lagi anake selamat tak maksudku Sinten ta niku? jenenge Bambang Selendang kuning ka
sang saking ukir swara kurang permana ing wasis ngumrung marang bendara Tias Sulistya pijar ngincangake terus tresno sesidemah. Saderengipun tembang niki wonten permintaan. Nggih. Kula nyuwun tembang sesideman ingkang angka kalih Gathik Glinding. Kula aturaken dhateng rencang kula sedaya ingkang nyengkuyung Bapak Sunyata anggenipun pahargyan nyelametaken yogane. Saking kula Bapak Yarmi saking Sidorejo Karang Semanding ingkang nyekar Lintang Kairo saking Kediri Cekap Semanten atur kula sugeng rahayu rahayu. Nggih, rahayu. Nggih, monggo. Sakniki dipun aturaken Sesideman.
dianggap tenanan. Ya ampun, terima kasih Bapak Sunyoto. Pak Sunyoto. Wah, nggih. Wong lek gelem sedekah, Nggih, ndawakne pripun? umur. Wong sedekah ki ditresnani masyarakat. Nggih, leres. Wong sedekah kuwi adoh teko balak. Laras Rama. Terus Lah, wong nggih. sedekah ki nambah kejayaan. Nah. Berarti Pak Sunyoto tambah jaya. Tambah jaya. Dongane wong pirang-pirang. Langgih leres sangat tambah dulur nggih to tambah rezeki. Tambah rezeki. Nggih Nggih. Pak Nyoto nggih. Mugi-mugi amal panjenengan ingkang sampun dipun paringaken kalian Nduk Lintang Kairo dados amal nggih Pak nggih. Amin. Mugi-mugi. Amin. Niki punyatane mboten nggih? Mbak iya. Wah, nggih, Pak. Mboten punyata namung kian mawon. Biyen Biyen anakku tenanan. ya. Anakku sik cilik biyen Satria sik cilik sik TK. Kuwi lek aku ora diomongi karo bojoku. Nggih, pripun? Istri saya maksudnya. Ora semenan karo istriku. Lah anakku kuwi lak senengane nguyuh sak nggon-nggon Satria. Nggih. Sik jaman TK. Wah. Terus kok mari sak ngono nggon-nggon? matur ning karo bundane dikandani, "Le, sampean iki anake dalang. Lek pipis ya aja muni pipis. Lah pripun? Muni yo nembang." Nembang. Nembang. Berarti lek badhe pipis nembang. Dadi mergo anake dalang. Dadi mesti ya omong ning bundane, "Dah aku mau nembang." Nah, bundane apal, digawa ning jeding. Nggih. Lah, pas ono tamu butuh wayang, aku nemoni tamu. Lah, bundane pas ning pasar. Pas teng pasar. Satria cilik. Nggih. Mo, Romo, aku arep nembang. Le, akeh tamu aja nembang ning kene. Ngenteni bundae ae. Ah, nggih. Lah, terus bocahe yo ngalih. Nggih. Mbok, lek nembang ning ndi, lek nguyuh ning ndi? Ning aku ora ro, lek kuwi mau jane iki nguyuh, Nggih. omonge nembang. Lah bengi turu ya jenenge cah cilik jejer karo aku karo bojoku. Kalih nggih, kalih Lah, Bu. bundane enak turu ngorok, aku digugah. Mo, Romo, aku arep nembang. Arep nembang. Arep nembang. Jenengan Nyuput oleh. mboten ngertos Mboten ngertos. Mo aku nembang. Wah, yamene kok nembang. Mo aku selak kepengin nembang. Ya wis ning kupingku ae aku ya. Ya Allah. Lha kok cur. Bianter Satria nguyuhi kupingku. Lho lek kowe kok iso nguyuhi aku? Lah jarine Bunda lek nguyuh gak oleh muni nguyuh mergo anake dalang kon muni nembang. Nembang beh berarti iki bunda iki piye ta bunda iki? Tapi saniki mboten to. Mboten pun gedhi kok sampeyan. Namane Rama? Nggih. Ah. Ngendikan kalian tengah jengkelir. Nggih, Pakde. Niki sakniki anu nggih. Ini tengah asma. Sami Siang, Romo. Mirza. Nggih, sami-sami, Mbak. Loh, sampean sida kersa diparingi anoman apa mboten? Kersa. Nah, jenengan pundhut piyambak, Bu. Saestu ta Rama? Saestu. Loh, sing penting iki lila legawa, lair lan batin. Ora nggih. duweni pamrih apa-apa, ben sampean dadi dalang moncer. Ngerti moncer ora? Pundang. Nggih. Yes. Amin, Sampean pundhut piyambak. Nyuwun pangestu sakali Rama. Yo ngurangi tata krama lek nganti aku mlaku ning burine sinden. Nggih. Nah, pun jenengan pundhut, Pun. Sing pundi sing sampean senengi? Anoman niku sampean pundhut. Sing ndi? Anoman ki putih lho, dudu ireng lho ya. Nggih. Niki saestu to. Lho saestu lho. Panjenengan ikhlas nggih. Lho, piye to? Ikhlas lho. Lho, adil. Pangestunipun nggih, Oh, Romo. oke. Pun jenengan pundhut. Apa ta Pak De? Nek gak nek Nggih, pun jenengan pilih ning Anoman kula kathah. Niki lek jagani lek enten lakon Anoman Tilikrama pas Anoman lahir niku lak Anoman niku sampean pilih sing paling apik sing ndi. Hati-hati iso nyatek lho. Tenang hati-hati. Pilihan sing ndi saya wis. Sing ndi? Ya jikun wis kuwi. Ah, sing merah. Pilihan wis. Sing merah. Pilihan. Ayo. Sakit wes. napa mboten? Rada dipiyak le, rada dipiyak sing sinden iki lho. Sinden sing lah iki lho sing iso miyak sinden. Rada dibuka sithik lho. Angel manyane. Lah wis kuwi bener kuwi. Lah nggih pun, sing penting bermanfaat, artinya berguna. Ning omah latihan sing puwateng ya le. Nggih pun.
Nggih. Pun. Nggih. Semua nggih. Terima kasih. Oke. Nambah nuwun sanget Rama. Luar biasa nggih. Nggih, Pun. Rumah nun sakit nggih. Nggih. Untumu kok pakai patik nyapa? Oh, gilap nih. Niku patah lho Rama gigine. Oh, nggih, nggih. Nggih. Matur nuwun nuwun sanget. Nggih. Sakniki jenengan nembang nggih. Niki enten pamundutan angka 3. Nggih, napa Rama? Gelang alit dari Pak Edi Jenggot. Nggih, Mbah. Mbah Jenggot mangke tak turuti Pak mantun niki nggih, Mbah. Sampeyan jalukane kan Godril karo Mbak Nyuwangen nggih, Mbah. Mangke munggah nggih, Mbah. Nggih. Terus iki saiki sing ngendang Sinten? oh, sing ngendang Jerisa. Oh, Mbak Jerisa. Jadi Jerisa iki sinden ning iso ngendang Mbak Wah, Nyuwangen. multi Lho talent niki. berarti Rama. Wah, multi talenta. Ayo Mbak Jerisa. Ayo Mbak Jerisa. Bukmu mari ngebel aku. Kowe dipasrahne ning aku. Aku angkat tangan. Lho. Lah kok nembung ning Mbak Widi barang. Aja liyane ae aku. Ayo Mbak J. Ngendang Banyuwangen. Loh, masih cewek, masih perempuan tuh memang luar biasa. Luar biasa. Loh. Wis cantik, saged nyinden, saged ngendang. Iya. Perempuan itu diakui oleh dunia paling kokoh Paling kokoh nggih Rama. sejagat raya. Kok saged ta Rama? Loh, sampean apa gak ro to Mbak sinden-sinden? Lek wanita itu paling kokoh sedunia. Lanangnya kalah, laki-laki kalah. Wah, kok Wis sampean saged? golek ana depot jamu Nyonya Menir berdiri. Nyonya Menir berdiri 1912. Sampai saiki Nyonya Menir iki Lah wong niku lah restoran ta Rama. Loh, restoran piye? Depot jamu. Depot. Iya. Oh, nggih. Loh, saiki iki sing dibutuhne wong pirang-pirang, ya to? Nggih. Bubur. Bubur iki berarti perempuan kan? Gak Nggih. enek Pak Bur. Sampe nek belajar nganggo apa? Buku. Buku. Gak enek belajar nganggo Paku. Lah iya, berarti perempuan tuh hebat.
boy, ayo, Ari, ayo Ri. Ayo Ri. Awas Ri. Ayo Ri. Podo aboe iki podo buta pinggirane. Ayo yo. Ayo yo. Ngiras kenalan karo tuan rumah. Ayo.